Manuk kuwi mau dawa. Lah, kok dawa to? Lah nggo tali iki nek ora dawa kok iso, Mas. Iso naleni katresnan. Los manis nang sam. Make. Alos legi. Nyenengke. Manis iya manis. Manis ki manuk kok legi. Udu manis gula. Lah manuk kutan wedang lah ya iso. Oh iya. Awang dadi RT we rekosane ra mung arek bupati. Dadi RT ora nek tentrem ya. Piye mapan turu jam 10 dok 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 Pak enten kecelakaan RT-ne. Jam 11 bengi lagi ngorok-ngorok penake dok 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 Pak enten wong lairke RT-ne. Jam 12 bengi dok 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 Pak enten maling RT-ne. Jam 1. Lah ya jam 2 bengi aku jam mapan turu dok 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 Pak enten wong demenan. Aku ya meneng ae Mas. Aku meneng ora tak bukake lawang. Sing demeni aku dhewe kok. Meneng. Oh lah ya bojomu dhewe. Astagfirullah. Wis rasa dadi bupati aku wis dadi RT iki wis. Nembang apa? Ora sah. Weh. Lah kok ora sah ki piye? Ora yo ben kepenak. Awang gendere isih ning pelok 6 kok. Oh, ngono. Gek arep nembang apa kowe sirmu? Ya sirku sing pelok barang. Apa? Ya langgam rengu. Oh. Rengu ki slendro. Wis ora sah, Nduk. Gemang aku pisan. Iya. Ki ngaturke kula nuwun. Iya. Ana ngendi iki, Mak? Ana ngersaning para warga ing laladan inggih wonten ing dusun Gunung Kacangan siji kene. Oh, ngono. Heeh. Ana ing kalurahan Sumberwungu kapane won tepus Gunung Kidul. Oh, iya. Heeh. Sopan ana ngersaning para warga Gunung Kacangan ya, Mak. Iya. Bengi iki acarane apa? Ora melek apa piye, we? Lho. Maksude dalam rangka memperingati apa? 17 Agustus. Saiki wis September kok 17 Agustus lho kowe. Saiki iki wis beda sasi. Oh ngono. Heeh. Iya. Dalam rangka apa, Mak? Merti dusun utawa rasulan. Oh. Ya ana ing rangkaian acara gebyar rasul Gunung Kancangan 1 dan 2. Oh ngono. Ah iya. Bengi iki para warga masyarakat Gunung Kancangan 1 lan 2 dilumpukke dadi 1. Iya. Tirakatan ana ing kene ndonga bareng-bareng ndedonga ana ngersaning Gusti Ngarya Jagat merga nggone para warga wis keleksanan ngadani upacara adat ya tradisi
Ya rasulan kengaran bersih dusun utawa rasulan. Oh. Rasulan kuwi, rasulan kuwi mengerti adat bersih dusun. Utawa ngresiki desane mula dijenengke bersih dusun. Bersih dusun kuwi, bersih dusun kuwi ngresiki desane saka Godha Sengkala. Sing dijongko ben kabeh para warga iso manggir harjo yuwana nering sambikala durga mendak kala sirna mula uga para warga masyarakat ki memetri utawa merti kelawan para leluhure mula diarani merti dusun. Merti dusun kuwi, merti dusun kuwi mengerti kelawan para leluhure ngono lho. Mula padha sedekah nyedekake hasil bumi, donga kanggo leluhur-leluhure muga-muga dipapanke ana ngasane Gusti karo jagat entuk papan sing minulya. Mula dijenengke sedekah bumi. Sedekah bumi kuwi ndasmu. Oh. Ora kok atos suaramu, takon bola-bali kok mangkel aku karo kowe iki. Iya. King melu mangayu bagyo sartane jurung pandonga ya, Nduk. Heeh. Ana ngersane para warga ing Gunung Kacangan siji lan loro. Iya. Merga wis kepareng mengeti upacara adat rasulan ya kengaran merti dusun iki. Melu mangayu bagyo sartane melu ndedonga. Muga-muga wiwit bengi iki nganti taun sing kecandhak lan sak teruse warga ing Gunung Kacangan siji lan loro manggih rubeda. Manggih yuwana. Kebalik. Manggir yuwana raharja nering sambikala dosaka rubeda durga mendak kala sirna. Amin. Sing dicangkah supayane kelakon sembada kang jinaka jumbuh kang kinayuh basuki kang kaesti rahayu kang kaestu. Amin. Para tanene para warga masyarakat para among tani among kesemua ing mapan ing tegal kepanasan tandurane dukut sewu tung rembaka panene mlimpah hasil apik kabeh Allahumma amin. Iya. Para dagang yang padha nindakake dedagangan ya bengi iki ya kesehariane ingkang minangka mata pencaharian muga-muga diparingi laris lancar barokah berkah ana ngersaning Gusti Kang Arya Jagat. Amin. Ditoke saka Godha Sengkala sedaya memala saged sirna entek ketamplek endang kendir kali bengawan. Iya. Witake gareng tralala ben. Wong e urung teka kok. Iya. Engko nek wis teka kek kon macake donga kuwi. Oh ngono iya. Teka kok. Iya. Engko nek wis teka kek kon macake donga kuwi. Oh ngono iya. Iya Mak Yam. Pak Panewu tepus ya rawuh. Iya. Pak Lurah Sumberwungu biane Pak Is Pramoyo dalah pamong sak rombongan matur sembah nuwun kemarin dalu punika. Iya. Mudha-mudhi karang taruna ingkang mapan wonten pundi papan mau wis ketemu karo mbak-mbak sing jaga karcis parkir mau. Ah iya. Tok kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Ning takon, sinten? Anu ajeng nonton wayangan. Oh. Di mobilku ditemeki karcis parkir. Lho niki nggih napa? Lah parkir niku. Oh, lah kula le ajeng nonton wayang kalih ajeng mayang aku yang ngono. Iya. Oh nggih pun monggo kon mlebu mau. Oh ngono. Iya. Iya, mayange nek ora didelok wayange apa ya mat. Iya, Mak Yon. Iki ya ngaturke salam kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul, kanggo paguyuban Pandhakyu, keluarga besar sedaya kemawon matur nuwun. Pamirsa live streaming matur sembah nuwun. Ah iya, iki ya sing padha live TikTok kuwi penjerane Pak Wariso kaya live YouTube. Iya. Sing iki HP iki live TikTok. Oh ngono. Mas Kelawar kuwi live TikTok. Oh iya. Iki ana pamundutan sartane dawuh saka panitia mau limbukan supayane sing dionekke gendinge rujak jeruk. Oh ngono. Ora jeruk kebarut. Apa? Jeruk kebarut. Jeruk karut kok jeruk kebarut. Kuwi engko nggo sepot. Oh iya. Jadi iki macake nawala ya, Nduk. Iya. Saking jampun Bapak Bagus Jepara kula ningali saking live nitip kelinci ucul. Oh iya. Aku kelincine kowe sing ucul. Ah sapa? Rek elek wayoyo aja tinggu-tinggu. Iya. Ki ana nawala, Nduk? Iya. Diwaca mau titipan saka sederek pas aku isine ngisor mau. Iya. Sugeng dalu Mas Yusuf Ansor nyuwun ilir-ilir kalian hasbunallah. Mahabharat talu burdah wala telat lek ku maca. Iya. Iku dene le ngonekke iki mau kok ya. Ya ora apa-apa engko diunggo budalan ora apa-apa. Iya.
Gendhing punika kula kinten dumateng ya pun Bapak Lurah Is Pramoyo, ya pun Bapak Duko Suyanto, Duko 1 dan Pak Duko Sutarto, Duko 2. Ya. Juga titip untuk sedaya warga masyarakat Gunung Kancangan setunggal kali sumber wungu tepus mugi saged damel jambi saya. Ugi panglipur sak wetawis. Ya. Mekaten lan semanten saderengipun ngaturaken sugeng dalu sugeng makarya matur sembah nuwun salam budaya. Lestari budayaku sehat selalu. Saking Mas Suroso Entertainment. Oh alah Mas Suroso. Heeh. Ki ana tanda tangane ning kok ora ana materine iki piye? Lah ngopo? Ya ben sah no lho oleh maringi cehno tresno ki. Oh ngono ya. Ki mau saka sapa ya ki mau? Oh ya, ki tak wacane. Ya santai to, Mas. Santai kok. Iya. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu. Iya. Wong nek dawuh saking panitia niku kanca-kanca siaga kemawon. Iya. Aku ya seneng wae nek arep saka panitia arep ora ana sawirane tetep berkah. Oh ngono. Heeh. Beda nek arep kanca-kanca sing ngopo? Ora sida. Sugeng dalu Mas Dah Yusum derek pitepangan saking Pemuda Pudi Kompak. Nggogek ngablak Magelang badhe nyuwun lakon jenang kula ingkang bawa Mas Yusup. Salam saking warga Nggogek ngablak Magelang kagem Mas Yusup kanan selaras. Ya, miwah para waranggana mugi-mugi sehat selalu. Kepanggih malih Minggu Legi 17 Agustus 2025. Oh ya. Iya. Lawa ning Nggogek iki mayang urung kelakon wis mbundheri tanggal. Oh. Agi teko urung kula nuwun urung apa wis taun ngarep mang bundheri tanggal niki. Wo nggih wis manut wae kok. Iya. Dari Mas Sigit Suparno nyuwun caping gunung dipun jenglengaken kagem Pak Lurah kalian Pak Dukung Gunung Kancangan 1 dan 2. Mas sedaya warga mugi tansah sehat manggih bagya mulya. Amin. Iya, dilumpukke sik iki akeh buang iki. Iya. Wis kok bintang tamune sabar kok. Iya. Ngenteni neng transit kok. Nek pengen entuk bagian yo ngenteni rampung lek kumason iki. Iya. Sugeng dalu assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kagem Mbak Limbuk niki Mbah Budi Ismanto. Iya. Kalian Mas Goso nyuwun lagon Podang Kuning kalian Lewung. Iya. Kajengipun gayeng kula tenggo wonten sebelah parkir bagian utara Bali matur nuwun. Iya. Eh matur nuwun iki sedulur-sedulur pantungane pangestune. Iya. Saking Pak Sugianto nyuwun Podang Kuning katur sedaya panitia ugi sedaya warga Gunung Kancangan 1 dan 2 sugeng ngamriksani. Alon alon. Selak bintang tamune nesu kok. Iya. Ki Mas Gareng karo Mbok Desuhin diaturi jumeneng. Oh iya. Nggon pamflete Lek Winarno. Ayo Lek Winarno ki Mas Gareng kuwi. Oh. Eh ya bejane Mas Damar. Lah ngopo? Bengi ki malah izin. Lah kok ora dititipke buke to. Ya. Diaturi munggah panggung, Dok. Ya. Lek Winarno. Iya. Sepote apa? Serampat wae. Mangga, Mas Winarno. Iya. Gareng tralala. Mangga.
mesake. Mesake ndak rasih do nyambut gawe kok, Dik. Tak kocok iki. Yo, mesake. Iki kon jupukke. Kon jupukke. Iya. Awas kecer. Piye, Mas? Kurung-urung kok wis asam urate kumat. Teles to. Aku mau kira wis meleng. Wis semen bocah-bocah iki sak pola-pola eneh nemu pola iki alon-alon yo Kang rompol awakmu. Karepe iki arep ngimbangi kok. Ning yo umur iki lho Kang. Yo niat ati karepe arep ngimbangi ning wadene umur wis ora nutut wis ngene iki. Kalah karo karosane kanca-kanca pengrawit. Terima-terima ke yo Kang. Wis tak terima-terima ke ora kurang terima piye nek teko kene. Sirahmu jek ning dhuwur to Kang. Ya tergantung. Lho kok tergantung piye to? Lah garek sirah sing. Kok obat tabetke ngono mah kecer ora? Eh, kecer ora? Ya nek kecer ora, ning nek mumet iya. Iya. Ora apa-apa terima-terima no Mas Gareng. Kula terima-terima nggih. Okay. Wong ana tetembungan. Tetembungan apa? Wong elek sabar nrimo. Nggih. Okay. Nggih. Wis elek, ora sabar sik kon nrimo. Iya, sugeng dalu. Kula nuwun Mas Yusuf, sugeng dalu. Bekti sungkem kula Mas Yusuf. Kula tampi kendelo sami-sami. Eh, lha kudu sing sungkem ki sing enom. Eh, sing sungkem ki sing enom ora kok sampean sungkem. Nek kene iki lak aku wayang. Ora ngono. Wayang ki lak obahe manut karo dalang. Nggih. Bener, bener. Dadi tuwa kaya ngapa nek kene iki aku ki isih luwih tuwa dalange. Dadi kuwasa kae. Iku kuwasa dalange. Iya ra? Heeh, bener. Ngono. Nggih. Nggih. Sungkem lan bekti kula Mas Yusuf. Ya ya nala gareng tak tampa. Jare Winarno. Ora jeneng sapa ta jane? Eh. Jane iki Gareng Tralala apa Trilili? Tralala kok iso dilih-lik Winarno bintang tamu lek Winarno. Bae jeneng asli kok ya. Ora masalah. Ora masalah kok ditetekke rezeki nggih niku. Oh lah nggih. Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. Ngaturke kula nuwun sik Kakang. Ya wis kula nuwun aku. Karo iki masyarakat. Masyarakat. Ha. Kula nuwun warga masyarakat wonten ing sumber kacang gunungan gunung kacangan gunung kacangan 1-2 nek sumbere pundi Pak sumber wungu sumbere ngono sumber wungu sumber kelurane oh sumber wungu kelurahan nggih wong kelurane rong nanggap dadi lali kula kok ya jeneng ngono astagfirullah nek dadi siji nek kene dadi siji lho lah ya warga masyarakat wonten ing sumber kacangan setunggal kali. Gunung kacangan. Gunung kacangan setunggal kali. Ngene iki lho apa-apa Kang wis dilunasi kok blawur ngene iki. Panitia sange sregepe kok. Lah iya, lah padha aku. Lho, wis lunas. Aku nang ngene mulakno ya Gur, sak tekane ya Kang. Iki ya sekare nglakoni, panitiane kemrungsung. Ya ora kemrungsung ya tanggung jawab. Tanggung jawab nggih. Iya. Nanti mau gunung, kacangan setunggal kali kelurahan sumber wungu sumber wungu iya kulon wun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh weh penjanjian kok Islam no? Pengestunipun alhamdulillah si, sami sami angge seiman wah angge terus pun tidak mau meragukan kulo kulo kinten nek kejawen menjenan mereka angge kulo angge Islam neng Jawi kulo angge kental oh angge kulo Islam kulo angge kental Mas wong kulo sholat subuh menem rakaat kok wah eh kue penistaan kue umum lagi loro lah kok oke mana tak angku telung dino waktu ini keturun no. Enak dijama lagi rain to amdino kurang kurang kena Ayo. Nggih, salat subuh niku rong rakaat. Lah nggih. Ya jenenge wong salat iki kudu kanggo ikhlas kok, Mas. Oh, nggih. Nek ora ikhlas niku ya tiwas kok. Ning sing apik niku salat niku jamaah. Oh, nggih. Upama reso ning masjid ya ning omah karo keluarga. Leres. Ning nek pas salat jamaah kalih keluarga kok pas situasi nesu niku ya dadine ora apik. Oh, ngaten. Kula tau kok dadi imame, bojo kula dadi makmume, monggo awan mau bar rame gara-gara duit. Loh, kaya jet piye? Hah? Jut piye imame kuwi mangku. Aku maca Al-Fatihah yo karo ngoso kok. Bismillahirrahmanirrahim. Aja kaya ngono kuwi ora kena. Bil alamin arrahmanirrahim. Eh, bareng teko kon walak dolin bojo kula iki sing maur. Pripun? Ora arep amin. Astagfirullah. Astagfirullah. Mrene iki sampean iki sebagai iman kira ya kepiye ditakoni sik bojone? Kepiye bune saiki dame wae ngono. Aku mangkel kok
Ya kok mangkel. Gara-gara bojo kula pinter golek duit niku dadi mangkel kula. Lho, kudune malah seneng digoleke duit wong lenang ora kangelan golek duit. Maksude kula ndoleke duit pe ngerti lho Mas. Goleki ora golek duit. Duit lak tak dekeke nggon peci. Nggih. Lah tak nggo salat jamaah karo bojoku. Terus pas rukuk ngene iki njeglok. Kek sampean arep tak jikok salatku batal. Gak tak jikok iki mburiku maling. Wis bingung iki. Ngarane bojone omah. Aku kan yo wong keimananku lak kandel. Kandel tenan. Akhire yo tak bablaske ngono. Lah kok bojo kula iki karo rukuk iki iki dite sapa? Ngeten iki. Keprakon nesu Mas ngoten iki. Wis eksak. Mongko dhuwit zaman-zaman nak. Ora lah sampean golek dhuwit iki kok goleke sopra ya bojo ta? Ya bojo ya anak. Lah kene kok ndadak dhuwit barang kok disimpen ngono. Wong timu dhuwite anak kok. Udu-udu dite bojo. Mula aja ngarep-arep lho, mari iki colong mbokmu dhuwite mar damar. Damar ora menyang. Ora mangkat iki. Ora menyang izin. Ora kok nang kene. Mbokne mangkat. Sing mangkat mbokne. Iki ta. Iya. Entek-entekne sampean iki iki ta. Kok iso lho, kok iso tarni iki lho. Lah piye meneh. Padahal saka ngomar aku dandan kok ngene iki kepengin ketemu dirimu. Jarane Mas Bareng ki piyene bagus banget. Dasare itu se senggel. Lah kok tekan kene kok duwe kuwi. Kowe mau yo dadak mangkat ngopo to nini. Halo. Lah wong iki ciden ki. Gawan kotak kok. Gawan kotak. Patutan kalih niku desu. Niku. Heeh. Nah. Patutan piro? Siji. Aku rabi iki kene wis meteng 3 sasi. Berarti dudu anakmu. Oh, bayi lahir iki lak 9 sasi 10 dina. Heeh. Lumayan to aku ya sento 6 sasi lak ya lumayan. Iki dudu anakmu. Anakku wong aku ya melu ngingoni. Lah saiki kepiye tungane? Mau ning kono sampean mbek aku jarene dirimu sih senggel. Ayo, mongko aku ya njut piye nek ngono kuwi? Ya wis gandeng aku ya ndek bojo, ya wis persahabatan wae to. Tegese persahabatan ki loro arak kok ijen ngono apa piye? Ya aku karo kowe iki kekancan. Kekancan. Aku mau ora trimo nek kok kanca. Ya kanca ning sing kanca sing plek. Kok plek? Akrab. Astagfirullah. Kanca akrab lah kanca plek. Heeh. Dadi nek akrab banget kok kekancan karo kowe dadi plek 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 plek. Saki akrabe Mas ngoten. Astagfirullah. Kanca akrab niku nek nggih kula plek kanca plek. Heeh. Kae sapa? Kae kancaku plek. Heeh. Akrab banget. Heeh, wong wis plek banget ngoten niku. Ngoten niku. Ya ora apa-apa aku tak ngalah. Ya iya, wong wis karo waluya ya waluya kono kok. Ah waluya ra rene. Ora kok. Desuhin. Dengaran jenengan kok ora karo Mbah Waluya ki apa ora dosa? Ora dosa apa piye ninggalke bojomu ki? Wong ki aja sok seneng eneke ora seneng tuwane. Ora ngono. Dhisik tuwa saiki. Waluya saiki yo golek sing enom iki lho. Heh? Dadi padha-padha kono yo golek, aku ki arep golek ngene lho, Lek. Ya nek wong arep golek sing enom gampang kene sing paling enom enek. Sopo? Dalange. Wangkep e. Lah ya ora masalah kok Mas Dalang. Lah iki putuku. Putu. Lho lah ya ora masalah kok Mas Dalang kan duwe etika. Ngapunten Mbah Uti badhe ngersake. Dahar menapa? Napa ngunjuk menapa? Ya ngono to. Eh nek mu didik karo putrike mbok ya sing apik. Lah apa kurang apik to nek karo Mbah kok Mbah Uti ngapunten badhe ngersake dahar menapa? Ngunjuk napa lah ya. Kudu kuwi. Eh lahir karo batinmu beda. Nyat iya kok. Tungane kanggo warga Gunung Kacangan. Lah wong pun jenengan dawa. Urun jenengan. Sedaya memala. Balan jeneng. Mugi-mugi mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken merti dusun Gunung Kacangan setunggal kalih lan sak kiwa tengenipun tansah manggih rahayu wilujeng. Amin. Tungane Mas Gareng apa? Mugi-mugi warga masyarakat wonten ing Gunung Kacangan setunggalan kalih umumipun sedaya warga masyarakat wonten ing Gunung Kacangan. Kacangan setunggal kalih lan sedaya warga masyarakat wonten ing sumber wungu kisah kiwa tengenipun manggih ayem-ayem lan tentrem. Amin. Tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa kaleresan pinaringan dirga yuswa awet sihat awet gagah awet momong anak putu. Amin. Amin. Awet pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah. Amin. Warga masyarakat sedaya pinaringan keselamatan donya lan akhirat. Amin. Muga-muga tak dongake warga masyarakat mriki ora mung sugih bondo donya ning ya sugih banyu. Amin. Amin.
pegang banyu. Eh, aku tak takon. Sampean mau kesusu arep ning kamar mandi ngopo ta, Kang? Arep pipis. Aku merasa ngomong lho, Mbok, nggo aku rak ngono. Entek. Gak terus akhirnya kok kapake? Ya tak obati. Kok diobati piye ta? Obat abetke. Dungane neh, dungane neh. Muga-muga sedaya memolos tosir nontek ketamplek kendang kintir kali kesintir kecemplung kedung kali bengawan keseseruwer ambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati donolaya tulak sawan Bali. Dalah. Warga masyarakat sedaya pinarengan sehat walafiat jasmani rohani Allahumma. Amin. Ana sing masuk angin bar ditanggapke wayang Ki Yusuf Ansor dugi dalem pinarengan sehat Allahumma. Amin. Tombone mayar ora sah guak-guak duit ning rumah sakit paribasan ketemu tombone mayar gangsa gampang ketemu tombone ketemune ora angel paribasan ditaplin jet mampet dibludur ngopet kingsep sawri sarem lerem tuncepi lomba abang ilang iki sampean ki ndonga opo ngabulke ta iki demit ora ndulit setan ora ya ngene iki arep ditiru dalange angel ya cepat catet ah sesuk sedo kawak sapu gerang godo mendak sengkolo nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang Surabaya oh putung Malang Surabaya tak Malang-Malang Surabaya Malang-Malang tuntas Malang-Malang putung tegese kare ayam ayam tentrem warga masyarakat amin nggih gak muga-muga ya ndang entuk udan banyune ndang gampang ora mung tani sing ditenten-tenten nggih kula niku gur sak nguyuhe kudu resik kok Mas ulah nggih nun sewu niki ilmu sesuci secara agama toharoh untuk menjalankan sing jenenge ibadah sholat kudu resik saka najis besar dan najis kecil, hadas besar dan hadas kecil. Lha kene sampean yo dong. Ngendikane Pak Ustadz nek ora enek banyu lak kon nganggo godhong-godhongan to kan. Kula nate lho ten pundi sing wingi nggon adem nika? Ngendi? Wonosobo. Wonosobo. Dugi kan perkebunan teh dalan mudun nika. Nika lak nggon aku wis nggon mobil wis ora enek banyu. Monggo kula wis kebelet nguyuh, Mas. Nggih. Ha piye carane? Terus akhire ya gelem ra gelem kula nguyuh. Nggih. Lah kula madhepe ngulon. Nggih. Eh, kulon iki ora entuk nek jenenge sampean nguyuh madhepe ngulon. Heeh. Kuwi ora kena. Ya bener ora entuk aku madhep ngulon tapi kan selamat tak ongkek ngalor, ngono lho. Dadi sik kok selamat iki sapa? Anak kulanang jenenge selamat. Kuwi dadi wawel apa kuwi walerane wong urip ki ora entuk nek jenenge wong kuwi keblek kok nguyuh madhep rono. Lah ya mulo awak madhepe rono tok ning tak ongkek ngono lho maksud e iki. Sing diongkek opo? Maksud e sing ngulon ki ndasku tok ngono lho maksud e iki ngono lho. Nah, kuwi aku lho rampung pipis bingung. Lah pripun? Banyu ora enek moko ngendikane Ustaz gunakan daun. Tem mriku anane godhong teh ya tak remet godhong teh. Tak nggo resik tekan ngomah kumpul karo Tarni. Tarni esuk-esuk celuluk kok. Lah pripun? Papah rasa teh cap kepala jenggot. ambune tangan kan mambu teh batang remeti niku lho. Lah tujune mong kepala jenggot ora eneng ngulere ana. Sesuk tak ganti dong jati ya sesuk. Teniku. Alhamdulillah. Aku wis ndongake lho bune. Iya, aku mah ya wis ndongake Pak Ni. Ndongamu piye? Iki mau muga-muga ayam-ayam tata titi tentrem. Amin. Lah perangkate desa. Perangkate ya didongake. Lah iki wis kabeh lho. Wis ngurakake lho. Maligi nggo Pak perangkat desa. Oh nggih. Mugi-mugi Bapak Pak Lurah iki. Lah kira nang preso ora Pak Lurah? Lho ya urung aku rene ya lagi ping pisan. Sing piyaine cilik lho. Cilik endi lho? Agemane batik ireng iki lho. Cilik aku iso gedhe kok. Lah kok ya ora. Gedhe penggaliane nata masyarakat. Oh ngoten. Leres Pak Lurah ingkang pundi? Mugi-mugi para perangkat cilik iki lho. Ya. Lah kok kene ketok cilik lho Le. Lah kuwi ngadeg karo aku kaya Kakang Adi kaya gareng robagonge lho. Nyamur. Supermu ngurung wayangan sesuk ora diundang lho sampean. Ora diundang nusul no kene kok. Kene mangkat dhewe. Heeh. Panitiane dipanjeri kok kowe. Panitiane tak panjeri kok Mas Lurah nggih. Sehat ya Mas ya. Lho kanca. Kanca opo? Mas Lurah kok sehat selalu Mas Lurah. Awet ditresnani warga masyarakat, awet pinaringan rezeki sing subur makmur. Amin ya Rabbi. Ya ini kok ganteng. Kalungan usus lahire ngagem apa mawon ki sarwa patut. Lha bareng anu ngono. Batikan yo ganteng. Celononan. Ngerti karepmu
aku. Ngopo? Biasane nek ngalem ngono ki pripun, Pak? Lah mung ya setore rono lho, Mbak ya. Ugi Pak Kasun, Pak Kasun niku nek teng mriki dukuh. Oh, Pak Dukuh. Pak Dukuh nggih. Pak Dukuh setunggal, Dukuh kalih lan ingkang ngeterke snack kula dongake. Menika tansah sehat ya Mas ya. Amin. Sekine. Amin. Lah mau-mau nang opo-opo nang kono mbok ingu garingan. Eh wong yo nek kono dijarangi wong. Lah iya tak jarangi. Lah bareng kene wayang gambleh njedul. Iki pancen dadi pakeme. Ha. Pakeme anggere dagelan metu mesti terus digine ya ditak. Alhamdulillah. Nggih nggih nggih. Kliyak metek jotok. Niki tae cah anu teh cap kepala jenggot wae. Kan ambune iki wis sedep kok. Sedep ambune. Nggih. Baleni matur Pak Lurah wae. Pak Lurah berserta jajarannya sedaya pinaringan kegiatan lahir batin anggenipun nata masyarakat dadosaken masyarakat ingkang langkung tentrem ayem makmur maju baldatun thayyibatun warobun gopur gemah ripah lojinawi kerta tata tentrem lan raharjo slamet donya lan akhirat Allahumma amin amin. Wingi aku karo sliramu ning Blitar kae bandongake lurah ngono rampung lho langsung lurah nyat ngono. Nek Blitar nyate iki ngopo? Terus rogoh-rogoh. Kacu terus ngelapi inget. Jawa Timur. Blitar to niku? Oh, nek Pak Lurah ini. Sumuk iki. Nek Pak Lurah ini piye? Hah? Nek Pak Lurah kene. Pak Lurah mriki mriki hawane adem kok. Ya, hawane adem. Gak kemringet kok. Aku karepmu aku roh Mas. Nen, aja cerdas-cerdas to Mas anu ki. Ngono ngerti karepe dagelan iki. Aku tak titip anu nggo jenengan oleh-oleh. Eh. Mas Yusuf ini kali kula kok tresno men lho. Napa? Mas. Iki lho iki khas patuk Gunung Kidul iki lho. Oleh-oleh. Bakpia. Bakpia patuk. Heeh iki. Dipecel. Matur nuwun rumiyin Mas Yusuf. Jenengan baik hati. Amin. Nggih, kula dongake lancar tanggapane lancar rezekine. Nggih. Dicatet karo malaikate dadi ganjarane sok ben mapan swarga nur jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi amin. Sampean ki preso ora? Lah Mas Yusuf ki gur lantaran kok tadi ki yo titipan kok. Wis kok Gusti. Dadi sing maring iki dudu Mas Yusuf. Iki sponsor mundut dhewe kok. Heeh, aku nungokke oleh-oleh nggo Mas Gareng. Mbak Pia Patuk murni. Uwe. 101. Nek 103 ke judi ya. 303. Astaga. 101. Mbak Pia Patuk. Alamate pundi, Mas? Murni 101 rasa kacang hijau. Gunamu kacang apa? Mriki kacangan apa? Kacang gunung kacangan nggih. Gunung kacangan. Mriki gunung kacangan nggih. Kok gunamu kacang apa? Lah aku gawe pabrik bakpia. Ora nandur kacang. Ora nandur. Gunaku kacange dawa-dawa anger tanggo mlaku malah kepidak-pidak. Kacang kok nggih mlaku. Kacange lak dawa tacang nika. Panene lak dawa. Oh, alah. Mlaku kok nyeri peti kepidak-pidak. Alamate ngendi, Mas? Alamate iki ana pan. Ora ana maca kok malah kok dohke iki piye to? Wis tuwek lho, Dik. Nek maca iki cedhake lho, Mas. Malah blawur ngene iki dadi ora genah kae. Rasa kacang hijau. Kecedhaken semono kuwi. Iya, Ding. Nek iku ora rasa kacang hijau. Lah, rasa mbayar. Ayo kuwi nggo jenengan nggo oleh-oleh ngetan nek. Nah, matur nuwun. Iki pripun? Bakpia Patuk Murni 101. Nggih. Niki alamatipun wonten Jalan Nusa Indah, lerse lore SMP Negeri 1 Wonosari. Nggih. Oh, Pandansari RT-ne 1 RW-ne 14 Wonosari Gunung Kidul. HP-ne. Nomor HP. Wis duwe HP urung? Urung. Dicatet. 0821 33 703232. Tuh. Cabange ya nek Mas niki. Nggih. Jalan Jogja Wonosari kilometer 7 Gading Playen. Playen. Gading Playen. Sablonane jemblok iki. Playen Gunung Kidul. Matur nuwun, matur nuwun. Rasane maknyus tenan lho Mas kuwi. Aku agek kok wacake ngono kuwi rasane iki wis kaya wis mangan ping pira ngono lho Mas. Padahal iki lagi tak wacak. Ya iya, urung ngerti jerone. Urung tak wacake Yasin kuwi padahal.
nyus meneh. Ora kemrungsung aku. Engko mbok pangan. Kowe iki asisten reset. Ora lah ya ngopo to kok ya kok sodorke kono ki. Nek niat ora ikhlas lah iki ya musuh. Titik e mamah-mamah Tarmi. Titik sik ya, Dik. Wut. Nek iki rasa kacang ijo. Ora kepala jenggot. Ambo ah. Masuk iki kaya. Ngopo? Anu kangen Mas kula. Kangen. Lagi pirang dina ora nderekke. Nggih. Kangen. Lah mbok yo nderek terus. Oh ngono yo akeh kok lowongan kerjaan. Nggih ta Mas? Nggih. Kula kan anu nika lho Bu Sindran pun pirsa to nika. Sing omah etan nika ora nembe dadi to nika. Nika perlu. Nika perlu tukang pel-pel nika. Piye? Nggih. Yo sedina bayar sak yuta gelem ora? Daripada sampean dandan kaya ngono kuwi. Wah kurang-kurang. Aku wis nglamar gawean kok sak jam iki 20 juta. Loh ngapa kuwi? Ngetokke manuk ning tengah dalan, Mas. Loh. Ingon-ingonan kuwi. Ngene juragan Cina mriko. Nggih. Kan ngetokke manuke dhewe teng tengah dalan. Manuk. Ora. Manuk kok sampean dibayar sak ngono kuwi apa manuke iki apik banget apa? Apik banget kuwi manuke. Tenang. Cap kepala jenggot kuwi mau. Nggih. Ngendikane dawuhe panitia iki mau. Nggih. Iki mau. Kersane rujak jeruk kudu muni ning limbukan. Oh iya. Sinom. Nggih. Rujak jeruk. Rujak jeruk. Yo nggih, niki ahline niki. Wah, wudu. Waranggono. Ayo bareng-bareng no Mas Gareng. Ya bareng-bareng karo Mas Gareng. Iya. Coba salat. Iya, kudu metu iki. Kudu metu, ora metu plotot. Kok njur brutal. Dawuh pokoke kudu metu, Pak. Oh, nggih. Iya. Coba jenengan Mas Gareng. Ngadang arek cakepane sing yo ora usah diwarahi to, Mas. Ngene iki lek dadi isin dadi rai ku muntir to ngene iki kok ya. Aku ki yo ngeleke iki kok ora marahi. Heeh. Cakepane pripun? Cakepane sing jare pengen marahi. Apa slogan ku urip ki umuk di depan miskin pikir di belakang ngono. Penting didit ngono. Penting didit. Kaya glondor kae. Sing cakepane sing piye? Ngadang ning tengah lawang. Oh, tak kira sing beduk kae. Beduk ndrandang ngentang-ngentang. Nggih niku ra. Ya kuwi wae. Ben iso duet. Saged. Iya. Dadi ki ben supayane apa? Cetha ngono lho Mas. Sing iki kaya ngono ta mbokmu? Iya, sak baris kono kok sak baris aku. Nah, kok aku terus tanya jawab ke sing iki. Sinom tanya jawab. Iya. Menyuruh apa? Terus aku. Menyuruh apa songo? Nek niku songo mawon. Dan ini ditinting menyuruh. Ya manut. Kalau aku orang suge kok kok ngomong gak mau gamelan dewe kok. Enggak menyuruh. Ini kan tadi ini ben supaya nih. Nek menyuruh kok nek keduren ya songo. Nek menyuruh keduren songo. Kok nek songo kok isi keduren nganggu gamelan aku dewe. Coba. Gamelan dewe waduh Mas kalau Sulawesi ya. Coba. Wah apa suaranya? Dereng. Dereng tau coba. Dereng. Pelak napa selindro? Pun ngerasa kayak nopo manut. Iya. Enggak. Rasah nangis tau. Wis kono kuwi ora usah dipernah-pernah ke. Biasa wae lho. Wis iki iki wis lho si sete kok ngene kok ora nek kecer. Lah wong jaran arek kawin tetak ngono kok. Wong arep bawa kok entuk iki ngopo lho. Menungso ya aja dipadake jaran. Lah ya entuk to itu. Ya. Bedok randang tangan tang. Nggih, sone apik. Ulah nggih. Atur di palar kayak mboten, ora sah ya? Mboten sah. Oh. Kok ndak suaraku ora ketok apik no. Iya. Lah ya kuwi bedhug lah ya ngadang nang tengah lawang biasa aku ngono kok ya. Lho mbok netole tak. Mbok netole tak kan dani. Sarjana. Sarjana karaoke ya. Kene iki ana, Mbah. Anu Mas Gareng. Pundi? Kene iki ana, semanu ngalor sithik ngono kuwi. Malah sampean wis tekan kono to, Mas. Ora nek sampean kesasar kuwi ditututi kono kuwi lho. Niki tanya jawab to? Nggih. Ya mbok ne. Sik aku tak njaluk catetane. Iki lho. Ngerti? Iki. Ora ketok to? Ora ketok to? Minum bio mau ringa, ayo. Leoce nyelang-nyelang
bareng iso nyuwara ya apik nok. Oh lha ngene iku. Aku isak ya gur kono kuwi mergo kok ngeneki mlo ketok iki. Kuwi ngira iso nyuwara kon bo malah. Allah. Padake kirek napa aku ki? Kirek kok ora nek buntute. Ngregami. Ana. Ngrikeni ngan anku lalati ayo lek win nggih lek sop apa kang mbok tandangi cengkok pop cengkok biomu ringan langge nek lak pas oh langge lho tenan aku gawe rujak jero pasti bapak lu mau jeruk ini mantep menang ngejo tak enggak lu eh lah aku nedak buri dek saja dek kayak kecut banget jeruk ini astagfirullah bumbu rujak enggak ayo tak rasanya mentah ayo bumbu ne kuwi apa bu jadi bumbu ini pora iki gula jawa Lombok Rewe genah pripun rujak e ra enak lah pripun kok iso bumbune mong gula jawa ora mbok lawet rawit gak nganggo uyah to iki nganggo uyah barang nganggo bawang karo terasi wah ya gaduh aneh, nek bau uang memang karo terasi wis gaduh aneh kuih nah ini mau laras soalnya nek bau uang kudu nek terasi ini bawang nah ya bawang astagfirullah bawang putih gitu astagfirullahaladzim aku rasa saru loh mas ini orang tau? Bawang kok saru oh ya wis gak saru mas ini enggak tau tak wih tak jogo aku dari kayak mas Yusuf ini tak jogo wah iya akhlakul karimah bareng yuk akhlakul karimah husnul khotimah iya ya Gusnul wis gek sampean dhewe engko aku tak jeruk bali dasare waton nambangan ya alon-alon Pak Ne iya Pak Ne
bumbune lombok saiki. Aja lali minang ngeteng aku iki mas ya mas ya mas ya ben janji kompen. Aja lali minang ngeteng saja waktu ya, ya. Ya nek arep rampung ki nek rujak jeruk ki pancen yo sesek. Oh dadi sesek ke ngono kuwi. Iki pokoke nek arep rampung ki banter ngono lho. Maksudnya iringane sesek. Lah iya. Lah nyandak lho iki mopakne. Ya ora ketan diseret-seret ayo tekan to mbokmu. Ngono. Ora masalah wong aku kuwi jek diparingi umur ngene jek matur nuwun. Oh iya tenan iki. Lah iya. Nggih. Apa Mas? Ora apa-apa variasi ya. Hah? Variasi apa mengkis-mengkis? Ya sori nek aku mengkis-mengkis iki ya. Tapi ngopo? Ya ambekan iki kalau mongso. Ora nyenen kemis ngono kok. Ya ora nyenen kemis, nek nyenen jenenge nek ngemis berarti ngemisi kok ya. Ambekan iki ora mung metu irung tok monoton. Lah? Ya kalau mongso tu cangkem tu kuping ngene iki. Kaliane megap megap. Megap megap. Ora ya ben ora megap megap kuwi minum bia moringe. Ah, matur nuwun Mas, matur nuwun. Pikantuk salam saking bose biomori. Wah nggih, salam sing badhe nanggap. Alhamdulillah. Pendopone kayak ditajekke kayak tak wayangane. Didite. Lho. Wong dadi kanggo duit. Heeh. Ya pokoke sampeyan wayangan. Ah nggih, wis aja mikir bayaran kanca-kanca. Duh tak pikir Mas, kula sing tak pikir iki malah siji. Napa? Engko nek Dik Tarni Rono ketemu romarune piye? Wah nek kowe iki wis piyai wis netral wong ya wis ngrumangsani kok. Ora tak jak ya malati. Ya coba ditakoni Al-Qur'an, Al-Qur'an suwek lho Mas diwaca ra iso diguwak malati. Oh iya. Iya. Ki minangkani pamundhutane para panitia iki mau. Oh nggih. Nyuwun podhang kuning karo sesideman. Oh iya. Saged. Diurutke sindene saka kene. Saking genduk genduk Anggi. Nah, genduk Anggi. Iya. Terus genduk Supre. Kok Supre toh? Heeh. Niken. Nikenesia. Heeh. Terus siapa? Yanti kata iki. Yanti. Wah, nganggo klambi jo pangling aku ya ya. Apa biasanya ora nganggo? Malah ora anu daster ada daster. Oh iya iya iya. Kayak blegongan Mas iki ya. sing iki. Iki makwo sapa kek? Mak wok via tok sapa ya? Via petuk. Ayo via Mbak via tok. Nah. Terus Mbak iki via tok kok. Si Bluk. Sing sing gedebuk iki, Mas. Heeh, gedebuk. Bluk. Heeh. Iki Butia. Nun? Mbak Tia. Mbak Tia. Karwane sing gampang kuwi. Nggih. Iki pepujan ning sun. Heeh. Nggih. Nika Mbok Di. Heeh. Keluarga Mas iki. Oh, lah nggih. Nggih, ngomarang liwet tok. Gorene kabeh. Iya. Iya. Nek pepujan ning sono ora diaturi maju. Aja. Ya ngapa? Ora entuk. Oh. Kuwi pancen dipundi-pundi. Danyangan kok. Iya, ki Mbak Anggi diaturi jumeneng. Ngecek sayu. Sepote apa, Mak? Sepote apa? Manut aku. Yo, penting sepot. Ayo rasa kelarana aten om pancen senenge kuwi. Pancen bener iki sing bener ya iki sing Lek Narno iki. Lek Narno ya ya. Mengkon Tarno Tarni. Narno. Oh, Narno to. Nggih. Sehat ta Cahyu? Sehat. Tekone mbokmu ki lho. Nggih, sehat Bu. Alhamdulillah. Jare ora patek sehat rene mau. Ya rodok ning bareng nang kene ketemu sampean terus bingar. Andane aku iki tukang mateni tukang nyambuhke wong kok. Tukang mareni wong. Kok nyam kok mareni piye? Lah niku teko kene iki wis sambat gebreges ketemu aku malah nemen kok. Ora sida nambani kok ya jenenge ra. Ayo, Nduk, menika ana pamundhutan. Apa kau, Mas?
kangge gendhok niki. Podang kuning utawa sesi deman. Podang kuning dimedhelekke sesi deman ya gak apa-apa. Mboten napa-napa. Iya. Nggih, terus bablaske kalih lagu Cina nika. Apa? Yen Li. Hah? Yen Li. Kok Yen Li? Yen Li wataku kelingan. Bubuk asmara. Bubuk asmara. Mas Gareng. Menika gubuk asmara. Sanes kok yen li. Ngerti ora? Dom. Nggih. Yen kula hotel 57. Apa niku? 57 niku klosone suket bantale watu. Ngoten. Ku hotel kerusak Mas Gareng. Gubuk niku kae. Oh, gubuk asmara. Lah niki podang kuning karo si deman kok ya. Nggih. Bisa. Dadekke siji. Dadekke dibawani sikik banggi. Nggih, Mas Yusuf kalau wau wonten titipan saking saking dene. Saking Ibu Endah Subekti. Oh, ije. Lho kok mboten tekan kula? Lah menika khusus sinden. Oh, ngaten. Dadi nek mandheke tekan. Wis kono ah, wis kono. Nggih, leres to. Lambung wis kono. Kudu urusanku. Mong khusus nggo sinden ya, Dik. Nggih. Tak kono suara ngono. Oh, nggih. Wis kono aku ora melu mikir kudu urusanku. Aku wingi bare dom sawerane tombok 100 wingi aku. Masake. Ora apa-apa sedako. Lah sampean iki kudune meneh arep entuk ki lelinggo ki wiwit sore nang kene iki. Yo. Jejer sih. Kok njut meri lho. Sapa? Aku. Iki lho. Iki to. Mas Gareng. Lek Narno to? Heeh, Lek Narno iki lho. Lho aku ki ora melu apa-apa ora ngerti kentang ki pule kok kena dosa ki. Lah iki mau ki mau. Aku ora meri ya gur ngenahke, mosok ora nang godagelan ora enak ta iki. Anggrek gelem lingko wiwit sore mau yo entuk. Diwujudku mau ngono. Di diwaca sik. Diwaca, Mbak. Diwaca sik. Saking Ibu Endah Subekti, kagem warga Gunung. Lho, kagem warga. Kagem warga ora kagem sinden. Ken diwaca sik. Oh, ngaten. Ken diwaca sik. Nggih, nggih. Niki lagune kagem sedaya warga Gunung Kacangan. Nyuwun tiwul Gunung Kidul. Ngomong urung mateng ya ini ngono. Lagu lelagon. Lagu, oh, lagu. Lek. Jen. Salah terus. Kaleh lingser wengi. Oh, nggih. Nggih, lek tulisan liyane ora diwaca, Nduk. Lha napa? Enten to? Lha iki endi? Bonus kagem ibu-ibu pesinden tetap semangat ndereke Ki Yusuf. Wah, iya. Mas Gareng Bagehono. Endi sing tulisane iki endi? Iki lho genah nek gambare pit montor. Oh, sampeyan kurang teliti lah iki meneng pojok kene iki lho. Ora ding. Heeh. Lah sing pojok kene ora mbok waca. Endi? Iya, aja ngeyel. Amin akal-akalanmu kok. Ngakali sinden kok angel men to Mas Adi. Kayak kene ya, Nduk. Ben golek tunggale. Iya. Kaya nayuh apa golek tunggal. Podang kuning dibawani sik. Nggih. Nadyan. Apik ya nek ning ngene iki ya. Sing ngenteni semene iki lho biyane. Nadyan. Mbak sing gender sing jenengan gawe mutah-mutahke lara lho saiki. Nika, alhamdulillah. Lho kok alhamdulillah. Alhamdulillah. Gese uang ki jek jangkep nek diparingi sehat karo diparingi lara ki jek jangkep ternyata. Oh. Ning wong ki nek ora tau lara ki malah bahaya, Mas. Wah, aku sing ngendang kuwi ora tau lara. Hati-hati lho, Mas. Aku guru meling lho, penting. Nadyan. Nadyan wujud temung peksi Nadyan to amung manuk wujude mung manuk. Heeh. Peksi iki manuk. Oh sampean sing ngertekke. Iya, sakare sing nonton iki oke. Oh iya. Kuwi mau dawa. Lah, eh, kok dawa to? Lah nggo tali iki nek ora dawa kok iso, Mas. Iso naleni katresnan. Ngono kok manuk dawa. Tegese dawa katresnane iso nggo naleni rasa katresnan. Pintere ben ora keblek. Katresnane dobel berarti kuwi. Lah ya ngono kuwi. Adung kucul kok tembunge kok piye. Iya. Halus manis nengsem. Ya.
ngertos manis nang sam make alus legi nyenengke manis iya manis manis ki manuk kok legi udu manis gula lho manuk kutan wedang lah ya iso oh, iya. Ku tanteh cap kepala jenggot kuwi mau. Sawenggen kula lana. Goleki. Golek isi podang. Kuning lho isih limbuan ta iki cek sak jam iki rada rene sabar sabar eh nek nang kono ki jek iso njen-njen kayak ngisor kono ki lho nan tirat-tirat ndoro rokok-rokok tumbas pecel riyen mriko lho dewa kok nyuk-nyukan ngrebut rezekine wong. Iba bunga ngatiku nyanding bisa gati tombo iya enggak di irama seger wae mas oh ya enggak mas mojo ya ayo ya ben bangi iki goyang Yeah.
urip ana matur nuwun. Ki mau pedang kuning ya titipane Pak Sugianto. Iya. Apa Mas Gareng? Mboten napa-napa. Kayake kula ngentasi jenengan maos serat niku wae kok. Kayake kok kumat lemengi. Oh, mboten Mas. Wong ki ya ora masalah ngono ki. Kalau mongso niku seni kok ya ta. Seni. Ambekan kaya rebab ya ya wis seni to. Iya. Umur-umur. Nggih. Eh, sehat-sehat. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nembang meleh, nembang meleh. Niku kala wau wonten ingkang ngersakaken tiwul gunung kidul. Ki ben mbak niken karo penjane Lek Narno. Oh iya. Iya. Lek Narno. Mangga mbak niken, ceruk karo aduh cek. Arep tak gawe slendro. Jeruk garute dhuwur kok, Nduk. Jeruke dhuwur, Mas. Jeruk garute dhuwur. Mula ya kebarut. Terus akhirnya melorot. Kok kebarut? Lah kok jeruk. Astagfirullah. Iya. Jeruk garut. Jeruk oh garut. Kok kebarut. Arep nang endi? Ora apa-apa ke. Ben... Ora tujune bokongku isih nang kene. Aku nek diloki lho aku iki gara-gara arep ngene iki lho. Rumahane arep lungguh ta? Oh, lah terus ora. Nilik bokong ngono. Biasane kok kari nang perapatan Semanu kono. Wah, ngawur. Iya. Ngaturke kula nuwun, Mbak Niken. Kula nuwun. Nggih, kula nuwun, Konjuk. Sedaya warga masyarakat wonten Gunung Kacangan setunggal kalih. Heeh. Sumber wungu tepus. Kidul. Heeh. Nggih. Niki wau wonten tambahan saking Bu Endah. Iya. Lah iki. Tambahan malih ngersake lintang asmoro kalian gubuk asmoro. Nah, ya ora, Mas. Kalih pepeling. Oh, nggih. Metu to. Tambahe wae banget ya. Khusus sinden lho, khusus sinden, Mas. Lho, lah iya. Ayo. Ayo, ya wis. Ayo. Kok pucet ngene? Ya ora masalah. Iki le pucet ora kok mergo nyawang amplop ku mau ora. Lah pripun? Ana ning rumah maem. Wis komplit to. Komplit. Oh khusus sinden to? Heeh. Yoga ora didumi. Mboten. Ya wis nembango dhewe iringono dhewe. Lah niki ngaten nok seratane. Nek tulisane khusus pesinden. Lah iya ta Mas Gareng. Lah iya. Nek mbok ya kon nyekeli dhewe-dhewe to kene. Nyekeli napa? Dicekeli lah. Oh wis rasah wis yoga-yoga ben leren ben dipinangani sinden dhewe. Jenengan ngersakne niki. Tenun ngrak. Ya ya ben kepengin nyepeng. Ben karo ben tentrem ora ketanya kelthok. Ketoke sampe rong taun nyekel duit kandelnya klotokne. Wis ngono tok wis. Engko tampa pengen lah ya. Heeh. Ya gone pengen nyekel ngoten to. Nyekel ampel. Lah nggih. Iya. Napa riyen iki? Ingkang pundi rumiyin? Tiwul Gunung Kidul riyen. Oh ngaten nggih. Bu Suhin leren sik. Kok tak leren. Iya. Bokongku tak tekekne kono neh, Le. Ya leren. Ora apa-apa kowe manggung ya disewa kok. Iya. Iya. Heeh. Tiwul Dik Gunung Kidul. Iki warna kiri kuwi. Oh iya, kuwi warna kiri. Sing tak pikir ngono kae lho. Tak pikir, Dik. Ketek lali Mas kowe, Mas. Lah iya tak pikir kowe. Dik, kowe wis lali. Ya bener lali. Lali tenan iki. Karo. Yo Mas Gareng iki aku wong gunung-gunung gitu. Nah, niku. Ngono ta? Nggih. Tak usahake, Dik. Nggih. Kadung corengan kok tak usahake, Dik. Sen aku. Iya, ayo. Angga. Buka saron, Mangga. Sing ora tau nyak kowe. Selamat Gunung Kidul iki wis kawentar kondang kalukno babagan kuliner kesenian lan budaya enak Mas
kacamata jan kaya kaya bengkel las to. Ora. Tekno wong ya ora ketok tenan nek ora nganggo. Jan kaya jaran. Lho. Ya nek kaya jaran ya ora pas. Kepiye sawangen aku ketok gedhi ora, Mas? Ketok gedhi banget. Blalalalah. Kok sirahmu nek besar? Sirahmu nek telu malan saiki ngono. Ngawur sirah. Siji. Oh, berarti nambah minku ya. Sampun nggih, matur nuwun, Mas. Iya, iya. Iya, Mbak. Halo. Halo. Sapa sing nelpon? Halo, halo. Sapa? Oh, SMS. Karo HP-ne dhewe. Nah, SMS kok dialo. Ngendar nubruk-nubruk. Matur nuwun. Dewol Gunung Kidul wis di pinangkani. Iya. Pun lunas ya, Mas. Pun lunas. Diaturke tembange. Nggih. Gunung Kidul mongko lagune sokeh banget gek tur kudu diaturke kabeh niku. Kula bagoran niku. Mergo ya enek duwite nek ora diaturke ya mlebu utang ya mbokmu. Lah kandhani ya. Lah ya ngono. Sing mresani wakean sing nang tribun bareng. Lho ya wayangan kok ya. Oke mau Pak Sigit Subarno ngersake caping gunung. Oh iya. Saged. Sak layo men. Pak Sigit lenggah wonten mriki. Lenggah. Taksih. Pak Sigit niku, Pak Sigit niku. Oh, iya. Sing baguse kaya nom-nomanku ya Pak Sigit iki. Ora kok bareng tua sampean njet mlenyek. Ah, kau kang kerep kapusan wong wedok ngene iki dadi. Ngene, Pak Sigit sehat selalu ya Pak Sigit. Iya. Lancar rezekinya Pak Sigit. Asmane Pak Sigit sinten? Pak Sigit Subarno. Pak Sigit Subarno, Sigit kuwi seneng, Subarno kuwi weweh. Sigit iki wis ganteng. Sigit iki nek nggonku kono seneng. Nek Subarno kuwi weweh tegese seneng sedekah ya ini ngono. Nek ndite iki nek jenenge Sigit ki apik gak kok. Nek basa Jawa, nek basa Indonesiane, kamus basa Indonesiane Sigit kuwi gemar. Terus Subarno kuwi memberi tegese seneng sedekah ngono, gemar memberi. Kuwi nek basa Indonesia. Pura-pura gak tahu aja Pak Sigit. Mang nengke mawon Pak. Wong wis direm Mas Yusuf kok. Ayo. Nggih. Sing dikersake caping gunung. Caping kuwa. Enek pengedar ning kene. Pengedar apa? Pengedar aku karo snack. Lah iki ki nggo wiyaga-wiyaga niku. Kados pundi menika sinten ingkang badhe ngaturaken? Karo Mbak Yanti. Ya, Dek Yanti. Yanti. Mbak Yanti. Sini-sini, kasih spot. Dikasih satu per satu, ada Mbak Yanti. Ada Mbak Yanti. Spotnya apa, Mak? Ayo, duduk terang, ayo. Ben gue yang dangdut. Ibu dereng sampun sampun ngantuk dereng sing sampun kok bubuk astagfirullah bubuk teng daleme piyambak Mbak Yanti niku pun ngantuk niku kula pun ngantuk karepmu ngantuk karepmu ora karepmu ora kok kon bubuk ora nggih sugeng dalu Mbak Yanti dalu Mas Yusuf yang di anu Mas Dalang kok nggih sugeng dalu lek gareng Lek Winarno. Oh, Lek Winarno. Geng dalu Ti. Geng dalu Lek. Ya. Sae Lek. Sehat ya Ti. Sehat Lek. Lek no yo sehat. Alhamdulillah. Kaya ngarah-arah ning alas kaya. Nyanti Ti. Nggih. Sehat ta Lek? Sehat no. Anu, lagune Caping Gunung ya Ti. Caping Gunung. Yo. Karepe ya Lek. Oke Lek. Oke. Oke. Baik. Dikasih satu per satu. Kaya MC Dandut Jawa Timur lapa-lapa. Palapa. Palapa kok lapa-lapa. Sing nyiarke son gonku yo ben to lapa-lapa. Kuwi son gonmu. Nek kene ora. Son gonku. Lah nggih. Nggon aku dhewe sing duwe aku. Son geber-geber kaya. Ditekno wong mung bas tribel volume lho isine. Kok mak prat. Baik, diaturkan. Bar diatur kar. Kok iso diatur kar. Aturkan kok iso atur kar. Ter filter nggon arkur. Geber-geber. Son system. Ter filter. Bar diatur kar, tartur ler gur dar tarpir gutur. Dir yar dir bersar par garer tararar. Tralala. Aja disetel sound system. Ora volume ngene iki, volume ngene iki. Pateno
ngono lek. Potensi ngene Mas Jore nek patenane. Eh? Tak patenane. Golek ana. Ndi? Saklare enek. Ayo. Iya. Baik. Ada caping gunung. Iya. Pir ada carpir gunung. Iya. Tarahutarahutarahutarahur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 ut
sik. Ijik piro kuwi, Mas? Arep tuku apa piye? Ajeng tumbas. Ijik piro, Mas? Arep tuku apa piye? Hah? Kurang berapa? Kan? Satunya berapa? 5.000. Kalau untuk yoga berapa? 4.000. Elek. Jika ke duit Pak Elek. Wah. Wah lah. Aduh. Ini khusus yoga. Dikasih ke yoga semua. Ya. Kalau yoga sudah anu langsung dibuang aja. Apa? Saya dibuangnya mana? Anu nih bu kertapot sekali sampai. Jangan meninggalkan sampah. Tolong Mas, sampean kowe. Lho sampean iki pilih kasih. Lha apa? Lah iki sidene ora mbok etung. Kene wis entuk dhewe lho. Wis entuk dhewe. Aku iki arep tuku tahu. Pemerataan kesejahteraan iki. Ulang nggih. Gitu Mas. Lah aku wis mbayari tahu yoga. Nggih. Bu Indah wis kanca-kanca pesinden. Nggih. Oh, lah wis, Dok. Mas Yusuf wis baktiya murni. Sidene kowe apa? Tekan kene nggawa katok ro nyowotok. Wah, elok Mas Gareng. Aku iki nggawa lho, Le. Ajak-ajak sedekah ngene iki, Mas. Kira tak peksa kene kok ora miskin-miskin cah kowe. Iki nggawa lho, Le. Kok mulai wae, kok mulai. Lah malah kok kon mulai piye to? Lah iki bagi apa? Iki kena disedekahke lho iki. Niat bismillahirrahmanirrahim. Nek jenenge sedekahke aja kok pikir oke lan sithike. Mangku. Arep kok yo ngene iki kena nggo sedekah anggere sing ngekeke kanthi ikhlas. Iya, tapi nyemoni ngene iki ra menak aku. Lho kok nyemoni piye? Kok nyemoni? Apa? Mangga capek gunung, Mbak. Mangga capek gunung. Nyemoni Mbak Yanti sampean. Ayo. Mangga capek gunungipun. Wah, laporaken. Sing kok jimpet kok ya pas kuwi lho mau. Saben bengi moci nemrus. Moci nemrus. Saben bengi. Elok Mas Gareng malah berbagi tahu, Nduk. Iya. Insyaallah Bupati Wonogiri. Oh iya. Tahun 2700. Kuwi wis reinkarnasimu nek. Dadi bupati rong dewi wilayah. Awang dadi RT werekosane ra mung areng karep bupati. Dadi RT ora nek tentreme kok. Piye mapan turu jam 10 dok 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 Pak enten kecelakaan RT-ne. Jam 11 bengi lagi ngorok-ngorok penake dok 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 Pak enten wong lairke RT-ne. Jam 12 bengi dok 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 Pak enten maling RT-ne. Jam 1. Lah ya jam 2 bengi aku mapan turu dok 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 Pak enten wong demenan. Aku ya meneng ae Mas. Aku meneng ora tak bukake lawang. Sing demeni aku dhewe kok. Meneng. Oh lah ya bojo-bojomu dhewe. Astagfirullah. Wis rasa dadi bupati aku wis dadi RT iki wis. Masalah. RT iso sedekah wis matur nuwun Mas. Nggih. Ayo Mbak Yanti. Saben monggo lho terus kecake lho niki sing peparing Mas Gareng monggo ben mangan sing nek wis bar mangan tak tari idana. Oh modar kulak bati aku iki. Oh ya ora sida jenenge penggandaan iki ngene iki sida saka 4000 do 5000 la yo kulak 4000 to 4000 tak dol 5000 lumayan lebih tak lumanyun mulane iso gawe gedung tingkat telu. Iya. Dhuwur nggone doro kok. Nggae kos-kosan barang. Kos, kamar mandi dalam, tidur luar. Lah kok malah tidur nang luar ki piye? Di luar kamar mandi tiba. Ora ngono, dadi sebelah kamar mandi kae. Tidur nang kamar mandi. Ayo. Iya. Ki sido udu anu sido ora ayo. Nyawang. Udang, dudu dang de, ayo. Konang Panggung Kecer Panggung Yakin ilang
ilang tenan reng. Garek separo reng. Mulane aja kok aku krungu jedot lho mau. Walah lah kok kaya balon nek jedot. Ketok separo to. Makpluk. Oh, yo badi. Wiron kuwi lho Mas, wiron. Ora enak wirone kok kuwi. Iki lho Mas. Kuwi udu wiron. Yo bali. Nah. Balekke. Nek ora kok balekke neh mung ngatek ora iso jejeg engko. Yo. Yan. Yan ngersake piro? Yan memajeng. Among karo. Ajano. Masak ngono tok iki. Rodol iki kok wes ora tekan iki kok genah ra tekan. Bocero gelem leren kok. Oh, ngeyak leren. Gelem leren ora? Iki mbah lho Le. Mbah. Yanti kepoyo. Wes. Kram ra iku. Ra iku kram. Kembang. Api. Kembang ra. Wae. Watan. Agung. Baleni. Baleni. Yo kono kurang tak gunggu regetan. Oh, ngono. Ya wis. Aja gua regetan. Lah iki dok kecer iki lho. Eh wis seben. Dilumpukne kena nggo gawe idep, Dik. Apa kok nggo gawe idep? Lah kok diplastiki dikek tulisan idep cap jempol ngono lah ya mending. Lumpukna lho. Sing putih iki pisahno, iki tuwek. Wis tuwek. Pacisan. Pacitan. Woi. Sarwi. Sik Mas. Suhin ora tanggap Sasmita. Apa? Kowe iki nek wis tak ubengi. Lah mega. Wis tak ubengi iki. Kuwi kaya dene pitik lanang pitik wedok. Kene tau kan wis mubengi nek kowe ndang dodok. Nah, dodok. Nah, terus pitik lanang eblek-eblek klenyek. Ngono to. Ora dodok dodok. Jana. Lah kok bareng tekan gue aku dek suarane bet. Jadi anak ini ngerti nih gue biayi sepoki tidak mau kok. Lah bener melakno ya cukup sedak yang nukuwi. Lah gue ngapa tuh? Lu tenan tuh. Nah, nah, iya. Nah nyedai pertiwi lo. Gue namu lah jenenge pertiwi. Kok bisa? Gue naku selamat. Selamat gumet wedang cair. Gue lah terang selamat terus ibu pertiwi. Selamat. Kok kowe ngerti nek pakane slamet neng kene? Slamet iki kaya ngopo bentuke? Heh? Slamet bentuke kaya padha pakane apa wonge kok bentuke? Lah pakane kaya ngene. Lah genek kok dudoke tenan iki kok. Aku penasaran mosok slamet pakane kaya ngene. Iki ora tak tokke bocah cacat masalahe.
rambutnya neng gulu kok mas cacat. Hah? Rambut kok neng gulu? Bener cacat bener ben coklat kiri ya tambah penasaran lho timbang bocah isin murah tak tok kayak gitu tenan mesak tambah penasaran aku rambutnya yang gulu astagfirullah panas dingin minum bio moringa oke panas hutan panas hutan yuk aleng-aleng capek gunung ya as ereng disak sing bener mike nah pangapunten Mas Yusuf. Pripun pripun? Senggakane pun pripun mau? Ketheke dimainke. Oh, ketheke dimainke. Yo kiri sisan yo. Ayo. Kanongan iki. Kapral, larap kapral. Ayo, biya. Oh, salto. Salto, salto. Awas, hati-hati. Ayo, hati-hati. Hati-hati. Tadai. Awas. Ben semangat. Wah, nyuwun pangestu. Iya. Jungkel ki kapan? Ya. Eh, golek apa? Golek apa? Ki male mlebu saka ngendi? Pak, arep tak tulungi ning kongko ndak dadi. Jen kowe ora ganggu sing joget tak sengkret kene malah jagongan ro kancan. Nitar niki piye? Nggone pake piye niki? Kok ala-alaan. Sekong ngisor, sekong ngisor. Awas nyokot. karo ngebrok sampean iso. Nah. Kejaluk tulung tanggane. Tak tututke wae, Lek. Gara ditututke? Tak tututke, Lek. Entuk ora? Engko kleru slamet mbok tutut. Alhamdulillah. Kon sing ilang iki ngopo? Wis tangi. Kuwi gajulen kuwi. Ijin jero lo mikir. Ijin. Seng siji. Elah kowe sing siji. Ijin jero lo. Seri. Wis ben iki kabele semrawut tok. Seng siji. Ben ae nganggo sing iki apik ae, Guys. Seng siji kabele pedhot kabeh. Ya di
tok ke. Aduh iki mau kok iso nusul iki piye. Tak kon meneng kok. Iku lak critane lak ben ora ganggu tak sengkletke kene lho. Terus sampean ya pirsa. Heeh, lha iya. Luar tahu koprok malah celurutnya. Lah ngerti nek kon tahu kenal lambu iki ora kowe. Ya Andre. Kanggo mikunya. Mau. Wis gowo dhewe. Tersertur lan. Ya, lanjut. Panas hutan. Mau wis Mas. Iki kok ndek dadi meneh. Panas panas hutan. Ngaring-ngaring sampe gunung pun. Oh wis to. Dug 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 nomah. Nadian. Iya. Nadian. Kelingan mau aku ngati-hati tau sesok gemuk ini malah gulai selamat gumet ora sengaja jenenge kecelakaan panggung ini semua tidak disengaja tapi ya terjadi ya wis ora apa-apa ya mau tidak mau iya ya malah jan apik iki lho Mas iya iya irama seger Mas ya ini kecelakaan terus diseleh ke iya tutupan laler tok lho keruyok laler wedi aku tenang ngapa wedi nek nusul kene neng kene Pak ana mereke apa mereke cat jenggot terkontaminasi cak iso lak tuku tumbas mic Mas sing mereke teh kepala jenggot. Sakara ya. Sakara bisa. Yeah.
Piye Mas Garen? Yo. Oh iya. Ki mau minangkani sing lintang asmoro ki mau. Iya. Karo Mbak. Sapa Mbak Via Mas Garen? Mbak Via. Ya, Mbak Via. Mbak Uti lenggah sithik. Wong iki bagiane sampean. Sampean lungguh sik sesuk mlebu esuk masalahe. Ngapa kuwi? Priksa. Ojo. Maksude mriksane kesehatan rutin kuwi berarti. Oh, check up biasa to. Iya, ya, Mbak. Tolong tutukmu, Mas. Apa? Pak aku nih cepat pak. Tolong tutup pak. Ngapa? Mijak pun jenengan? Iya pak aku nih panggung cepat iki loh mas. Orang oh. Masalah. Terus jangan orangnya anggaran UGD iki jangan. Wah dandan. Kok dandani galar. Yo coy sahabat. Pun. Alhamdulillah pun. Iya. Nanti pak. Iya. Niki ya matur nuwun. Ndik Via atek. Tong. Ayo Bang Edan. Kok mah matung jenengmu sapa kowe aja ngene la kapa kaya arep utah malah ya tak ngadeg aneng pasire apa piye niki kalih sinten iki apa nih jenengan sinten aku Eyang Karya Lecek. Eyang Karya Lecek. Ya, wis karya wae cek lecek. Nggih, Eyang Karya Lecek, kula Via. Oh iya, omahmu ngendi, Nduk? Patuk. Patuk, wis duwe bojo urung? Sampun. Wis. Sampun. Uripmu coba telapak tangane. Wah. Nggih. Sholallahu alaihi wasallam. Wah, apik, Nduk. Apik banget. Ringin kurung. Napa niku? Bakal nemai kabegjan kamulyan sugih rejeki. Amin. Ya mung syarate siji. Napa syarate? Aja gawe sumur ning ngarep omah. Lah, terus? Kok ndak njeguri wong ya. Wah, sumurmu wis lumuten ta, Nduk? Sing ning mburi omah iki. Lah pon dangu jele ngeduk. Kok dikerok lho ya. Kok dikerok? Wis ketok kok. Cedak wis gedange kita. Sumur kok dikerok to? Cedak wis gedange kita. Nggih. Lah iya lho gedange wis anguk-anguk iki lho. Cedak anguk. Gedange anguk-anguk cerak sumur. Sumur iki wis suluh lho iki. Oh lah. Aman. Omahmu adem ngalor to? Ngalor. Ngalor pengen ngidul. Ya ngalor ngidul. Oh wis pindah berarti. Demit kok kapusan. Ye, segeng dalu Mas Dalang. Segeng dalu Mbak Via. Mas Gareng. Dalu Nduk Via. Bajekno waras tenan. Hah? Bajekno waras. Lah yo waras. Biasane bu ya ampun Mas Gareng, biasane jan parah iki. Parah ya diperiksake apa diopnamke kok. Lah ampun mboten kirang-kirang leh meresake. Lah wingi lah aku wis didusi karo Mas Gareng. Astagfirullah. Wis didusi banyu kembang, wingi kae lha jare arek ngedusi aku kembang wis bojo sakijinge, Mas. Matur nuwun nggih, Mas, kula sakniki pun mantun. Wis mari to? Nggih. Padha-padha wis ngono kuwi. Wong nek kumat kok dalok tak dusi neh to wis to kumat.
Njenjang nek kumat kula kabari mele. Aja sesuk engko kumat kok aku. Oh iya. Pengen ngedusi engko kok. Nek saiki piye? Nggih. Yo, song masuk artis kok live streaming ya. Astagfirullah. Napa niki? Nyanyi no, masa ya adan. Nyanyi. Jare adus. Mengko. Oh, mengko to. Nek kowe kumat kok tak dusi meneh. Ya tak kumat wae nek ngono aku selak pengen didusi. Seneng men to kowe? Mergo apa peh sing ku ngosoki telaten. Kok seneng Mas Yusuf. Lancar rezekine ya Mas Yusuf. Bu, amin. Bagus e kok Ram. Lagune anu nduk. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara duet kali Mas Gareng nggih. Dung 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 dung. Buka jedor Mas. Langsung apa nganggo bawa iki? Apa enek bawane? Ora enten buka jedor enek. Bawa lho. Bawa. Bawa. Lintang Asmara enek bawane apa to? Enek. Iki bawakno. Jenenge iki Ral. Ora. Ral iki lak sing dhuwur rambut kae. Ral. Ral sing kok kelek iki. Ral on. Heh? Ral on. Lho ya ini kok wis on, jarene on. Lah kula sak wayah-wayah on kok. Oh, on to. Sak wayah-wayah on karo sapa wae? Mesti stand by. Oh, ngene. Stand by. Siap nyanyi di mana pun. Lah, ngoten niku, di calling. Ayo jam semene iso ora? Iso. Wih. Sip. Lokasine neng kene iso ora kadohan ora? Ora, ora apa-apa. Nek misale iso petuk-petuk. Kumat Mas, Mas kumat Mas. Eh? Kumat Mas, ben udo sik, ben udo sik. Nek rung dorong nemen no Mas. Ora titikane bocah iki duwe anu pri apa jenenge wibawa. Bawa. Wibawa piambak. Bathuke lak dekek lho Mas iki. Oh, heeh. Bojoku ya dekene ora ning bathuk. Nang endi? Sori rung. Guweng kowe Mas. Heeh. Wong ayu ayo nganggo isa-isa yo bawa riyen wong ayu semono ta Mas heeh nggih wong azu wong ayu to Gunung Kidul ki azu oh bazem bagian... bazem tubas bazem azu ning lapangan wedangang oh ala nggih napa Bu wong azu ya wis ora apa-apa. Levelmu ki luwih dhuwur timbang iki. Oh, nah iki lah ayu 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 ayu. Ayu. Kowe ki dhuwure ayu. Azu. Oh, wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batanku. Dianggang wae ora dinet ngono kuwi. Wong cagake ya mung pring semene kok ya. Lah napa mboten kuat to nyagaki? Wong sing mundalehke iki ora antan-antan langsung ngok ngono ya. Bocahe prayo njonde ya. Berarti selamat lemah nggih. Lemah sawat. Selamat lemah nggih. Ya ngono kuwi. Oh nyampun wong dandan. Ya alon-alon bae, alon-alon bae. Dandan kae sore ayu-ayu kok rene mung nonton dagelan. Makon ditanggapi kae. Ayo. Endi mau? Iki. Selak muni kae gendang nyanyi yo. Ora ngono aku tak nyawang wong dopo sah pasian. Iso no. Cahayu. Nggih. Okay. Aku lan kowe bakalan langgeng katresnane. Kaya dene. Kaya dene. Kedung apa kene iki mau ngendi? Mbah, sumber wungu. Sukat gunung kacangan siji lan gunung kacangan loro sing ora bakal iso dipisahke nganti kapan wae tetep guyub lan rukun. Ah, tenane. Yen ngapunten liwat, Mas. Kape ndrut gandengan kok bungku. Lah ana. Lah engko terus piye no? Nek ora jare cinta ambek aku. Lho lah, sorry ya. Mbok ira ngono kuwi nek aku ki malah ora galak lho, Reng. Ora galak oke ngopo wong yo pening iki apa iki dijak layo patut tak sampean tanya. Coba coba. Lho, tak tak tepung di Mas Narno. Nggih, Mas. Tindak pundi? Badhe teng kantor, Mas. Wih, kantor. Nggih. Dinas. Nggih. Dadi wangon nek jane kantor. Pegawai negeri bojoku. Wah, nggih. Ngeten. Gawe negeri. Weh, lek Narno. Nanti lek ngawen ke jaran nih lho.
gelem orang. Yo yo koyo ngene kok jaran. Duwe jaran kawinan. Duwe jaran. Wane rene. Maksude duwe jaran apa ora ngono lho. Gak terus arep Mbak Pak. Awake dhewe iki lan duwe jaran nang omah ngono lho. Ora ngono atimu iki. Nyet ngono kok. Ambo jodoke. Nek gelem. Ayo baleni sekoral mau. Ya. Oh, ngayu senengane kok nyiksa. Sopo? Kowe iki lho, Mas. Kata-katane ra ngono kuwi yo. Iya. Sinau dianto kaya ngopo bakalan langgeng katresnanku marang sliramu ora ana wanut yo Kang. Sulis tok ing warna kejaba mung sliramu, Cak. Eleh ngapusi. Sawang aja gugu ding. Pucuke wit cemara kae. Bojone pirang-pirang. Manuk loro lagi lolo-loloan. Nggih niku. Kae kaya aku karo kowe. Kok emane mburine ana bajing. Gek wedok sisa bajinge. Eh. Ana bajing kok semene gedene. Ngono kok. Bajing semene ngurai ya Mas. Ora kae ya Mas ya. Oh iya. Sing kono mongko wis dibajing kok. Ora bae wong kok tangane ngono ning matamu. Ayo ronan, Nduk. Ayo ronan. Mboke bajing lilir. Aku ngomong kono kok. Sing kono kok. Kono-kono kok marah-marah genah kae ning kono. Nesu. Kowe bales bales ralku ya? Nggih. Yo. Uang blegus. Hah? Uwes. Wis dodok-dodok no kok. Uang bagus hantep narasa timbu. Kok celuk tenan cah. Tresnaku. Eh, tulung ana sarunge mlotrok lho. Wah. Benak kok sarungmu lho, ya kar ya. Liwatine mlotrok ora ngerti. Kayak kipere Liverpool lho Mas. Sopo? Kariyo kene. Kok mlotrok iki sarung sarunge mlotrok langsung diangkat ngene. Ayo, tresna. Ya. Tresnaku kumas jeneng kok nek gogrok lho nduk ya baik. Dikasih satu per satu berdir karsir sartur per sartur lintang ritar asmur asmur baik ber lintang asmur dikasih Yeah.
Lah iki mau iki kepiye? Ono aku wis rene kok kon rono, kon rono. Joget layangan ngono. Layangan. Nek tak olor ki kowe rono, ngono kok nek tak sendal ya kowe ha ha kaya wong arep renek kae lho. Kok kaya wong arep renek di sendal. Kok kene kok kene? Kok kene? Kok kene? Ha. Wong ayu, tanganmu ndap lango, layangan kok ngene iki layangan apa? Nah. Ngene tok ae. Wong ayu rene lho matane. Nah, mungkin ya tambah susah tro ning batanku. Kak mentolo Mas. Wong edan. Ora kaya bakul bluluke. Wong edan, wong edan. Wong edan. Energik, yanti energi sapa? Via. Iya. Energik sehat selalu. Amin, matur nuwun. Lancar rezekinya. Amin. Totalitas pekerjaan ngene iki. Ulah nggih. Dadi rezeki ya bakale berkah barokah. Amin. Amin amin. Allah padune ngono e arep nyawang we kok ngerti karepmu. Lambangane nggonmu. Lah nggon aku ra ketok ya, Le. Dudut katut surung luntuk. Diambung ngangop. Penek wong. Kadang kok bojo arep diambung kok malah ngangop koyo arep dicaplok naga. Nggih, matur nuwun nggih. Heeh, Mbak Via, jan. Hati-hati. Kanalan sikile sik. Iya. Kokonge. Masak lali to yu anu ansor laras ki. Iki nek arep lungguh lak ya njaluk disepoti to ya. Tuan putri mau duduk drang drung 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 bel. Gareng. Lah kok njut kena gudik kene. Kena gudiken lho. Kok njut gatel iki lho. Bareng cedhak karo Via kok siksikan kaya ngono. Kumat tok. Ya, iki ngaturke siji meneh mau. Iki wis entek kok mbok sedot kocluk tenan iki Mas iki. Wis ora enak isine kok disedot. Tak goleke nyedot sing enak isine. Kau nyelok nyedot toh? Iki, nya. Wah, uang wes sore nih isinya kau habis sedot. Nyelok sedotan yang cilik, pas yang gede. Iki nya, iki weh, weh, masuk nemen cahgi. Wes sore apa apa nih? Oh, oh. We wireless. Simpen lek, gak ada uyo. Eh, ujuk wi, saya nyelon dem, saya nyelon dem. Uyo kelinci mas. Uyo kayak nosen nyelon dem. Orang orang dasare apa? Kayak nasi nyelentem. Ojo. Uyuh kelinci kok digorabuk pertanian. Sip niku. Oh, ala gege. Kayak nasi nyelentem perlu kuwi sing nyelentem perlu. Iya. Siji meneh, Mbak Yoga. Oh iya. Alias Mbak si bluk-bluk. Yeah. Oh iya. Mbak Yoga. Bu RT. Monggo Mbak Yoga. Pinarak mriki Mbak Yoga. Ya, sepatu. Mama Rama Rama. Ana maling ngene, Mas. Oh iya. Coba coba mama rama rama ana maling rama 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 ana maling ana rama rama ana maling kan piye aku karo karo ana maling. Sale nang kene ora nek maling, Mas. Ora ana maling. Sale malinge lagi ndagel. Oh, iki Mbak Bluk. Yoga ya. Mbak Yoga. Ora Mbak Yoga, Mbak Yoga juga ono, Mas. Nggih. Mbak Yoga. Iya. Pripun? Yoga. Ki dalem ngendi? Mriki. Nah, asli tepus kok, asli tepus. Kula tepus. Nggih. Oh, asli iki. Nggih. Oh, ya wis. Nggih, wong kok ayu berarti. Iya. Napa? Asli kene kok, Mas. Oh, lah. Te awak to. Kok mule ora gondas po piye kok. Wong putra. Kuwi putrane presiden kondang kuwi, Mbak Yoga kuwi. Piye kene? Putrane sapa? Bu sapa?
putrane Bu Surni. Bu Surni. Masya Allah, Nduk. Aku sabar mbokmu tekona wis kanca kentel karo mbokmu iki. Sapa? Cilikmu dhisik nek adus iki ngedusi aku, Nduk. Apa ya? Nah, lah kowe iki nganggo kaos sporot rambutmu berindil ngono kae. Umbelmu itu kok pipi iki. Ilange nek dikerik tok ngono kae. Kayak apa dikerok? Tenan, Gagah. Anake Surni to. Jek, sapa? Surni kok Surni? Lah ya Surni. Surni. Lah ya Surni ndek kanca Surni. Lek ngeles lho. Iya. Wonten pamundutan? Awas sik pipiku kram. Modar. Ki lali janjine dari Bu Sri Temanggung. Iya. Karo lewung dadekke siji bae. Gak popo, gak popo. Iya. Lewunge garap napa? Non? Sik gayeng mawon. Seragenan napa jatilan napa gedruk? Oh ya jatilan mau. Nek mriki niku remene jotil anu jatil. Jatil. Nek Magelang mriko gedruk. Gedruk kali topeng ireng. Topeng ireng. Oh iya. Mula diarani gedruk niku lak jenis tarian. Oh. Gedruk niku jenis tarian asal mulane saka negeri Tionghoa. Nggih. Kok iso sing dadine lanang karo wedok, sing lanang jenenge Li Cheng Swe, sing wedok Li Cumpe. Masak-masakan khas Tionghoa sing jenenge Hoseng Hoseng. Kok iso gedruk? Hoseng Hoseng. Hoseng. Trokolan. Trokolan. Dimasak wis sak jam ora mateng, marah. Nggih. Wajane ditendang del teko Bali. Oh, cekel karo wong Bali kepanasan dadi kicat-kicat mulai dadi tarian kecak. Oh, ngapain. Nah, karo wong Bali wajan panas ditendang del teko Papua. Nggih. Ngeneki pupune wong Papua, mula wong Papua nek joget uluk-uluk-uluk-uluk-uluk-uluk-uluk-uluk. Papua. Wong Papua wajan panas mau ditendang del teko Magelang, pidak karo wong Magelang dadine panas gedruk-gedruk. Oh, mula kuwi gedruk kuwi dumadine saka Tionghoa, Li Cheng Swe karo Li Cumpe, masakan khasnya Hoseng Hoseng. Ngono. Saya kram ya, Mas ya. Le nyambunge lho, le pinter banget. Apa nih? Le nyambung kuwi mau. Golek dhuwit tok, Dik. Golek dhuwit tok, Dik. Gumun aku nopi ae kok, tak mbrobos kene wae aku. Aja, aja. Are nguyuh. Di medle, dadi medle. Medle iki manut udele dhewe. Nggih niku pau. Lali janjine bablasane teng lewung. Lewung, lewung iki ya basa Cina. Liwung. Wah. Liwung. Heeh. Mula lali janjine sing iki lewung. Jo. Nganggo son ngendi, Mas? Non? Nganggo son ngendi? Sone. Heeh. Lah niku son kene. Playen. Ape nek sonku dirner mir gursir tartur ter. Kurir ngarjar ner tar war marngur. Oh, sing aku pas mampir gone jenengan krungu wong nyetel ngono kuwi. Walah, sonku Mas niku. Lar-lar kur marker. Ana pire? Wah, nek nggo nyanyi kitir sumilir apik nek Mas niku, Mas. Piye kuwi? Anu, urung tak rekam kok, Mas. Nek nyanyi kitir sumilir apik nek. Monggo, Dik. Monggo. Monggo.
Caner caner nir kor wir nir ngereng. Kerlar kar mer ser ter nyer ter ter ter. Eh, kui mau kita ngerti apa lu? Iki kesenian apa? Aja marahi, kok ndak pandati engko. Iya. Ya, caner caner, ya. Cancane kowe nek nanti. Tekan goro-goro ya. Kula. Nggih. Siap. Nah. Iya. Waton. Mangatos santai ae, santai. Eh. Ayo, sabar pandur ya. Teko goro-goro tenan iki. Tenan. Oke. Iya. Sisan ya. Sesok jak ngukuti debok kowe mangkat kok. Tenang le ya. Dagelan golek-golek kok padake. Dagelan buta ae. Padake wong ditangkap ngrene iki wong golek-golek kok. Saper ya Sabda Pandita Retu teruske lakon sikik. Iya. Kok disambung meneh nek gara-gara. Iya. Ayo tak dherekake, Pak. Tan samar pamoring sukma. Sinukma ya winaya ing asapi sinimpen teleng ing kalbu. Mampu kening. Marana tarlen saking liyap layape ngaluyup. Pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati wong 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 tan kausuman jeng sanggan sangaru kena gandheng kecapesang Prabu Baladewa ing mandura ngawis sanjaring marasa tangrana tetap lewat pesnegari durwa.